mantining tumuwuh salame mung awas eling eling lukitaning alam dadi wedyaning tumati supadirnir ing sangsaya yeku pangreksaning urip sampun susah nggih Gus lelakon menika wajibipun namung dipun lakoni mang percaya kalih Semar yen ingkang garwa pun Dresanala menika jodoh sampeyan tertamtu kemawon ing benjangipun saged pinanggih gegandhengan kunca malih mangkono Kakang Semar Badranaya nggih nggoh dipun pasrahaken perkara niki kalian sing gawe jagat mang pitados kalawan ucape Semar siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya menika wonten purbaning Gusti ingkang kadya jagat saranane wong nyuwun luhung betah klopo kurang kuling alinga solah jatmika yen macana iya toh mremangsut nari mengkapu budine kang dem bawani wenganing jas Sukarila badane ke bawah sami sabyan tunut sakarasa pangabekti kula katur pukulun ya Arjuna piye kabare to iya Kakang Semar niring Sambikala nggonku mubeng-mubeng kaya kinjeng ngubengi jagat iki bot-bote ngupadi marang bendaramu Penengah Pandhawa ngupadi dumateng kula menawa paduka badhe paring pidana dumateng pun Arjuna monggo pukulun kula aturi banjur dumateng pun Arjuna kacemplungaken wonten madyaning kawah Candra Dimuka Janaka aja kleru panampa aja kleru pandakwa nggon ulun ngupadi kelawan jeneng sira dina samangka bakal menehi kabar kelawan jeneng kita Arjuna amun to atmaja kita saka guwa garbane garwa kita Sidrasanala wis lair kepara ngancik dewasa lah iki bocah ana mburiku Wisanggeni jenenge Wisanggeni iki bapakmu kang ukir Jiwaraga Penengah Pandhawa Raden Arjuna waduh Kanjeng Rama ana kulanan Gonjang kancing langit lap-lap katon lirgin sanging alis Ore sang mawe gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Bektiku katur ya Rama ya nggih anakku lanang Bambang Wisanggeni ora nduga mono Ndara kula Arjuna
Wetenge manah jeng ngandika ndedet niku badhe entuk pepajar. Ketitik niki anak sampean pun Bambang Wisanggeni pun minanggih kawan Maduka. Iya Kakang Semar. Rama, piye cah bagus? Ibu ana ngendi Rama? Ibu ana ngendi? Aku dhewe ora ngerti ibumu ning ndi. Arjuna. Pumpung kabeh ki urung kadung ana paribasan. Sega durung dadi bubur kowe tak wenehi sumurup. Ampun ta dina samangka garwa kita Sidrasana diplayokke ana ing Tunggul Malaya dening Prabu Dewasrani. Yen kowe wong perwira wong lanang sing tanggung jawab, jujuk kenana jaluken bojomu. Jaluk pamit. Aku melu ya Rama. Iya. Ayo mapak marang ibumu Bambang Wisanggeni. Dewasrani dina samangka yen pancen kowe perwira wong lanang sejati aja kaya ngene iki carane pengen ngrabi aku wis dibek bojo kelawan Pangeran Janaka kok mok colong sing kaya ngene aku kudu piye wong ayu Dresanala nek kowe wong lanang kowe kudune nantang marang bojoku Penengah Pandhawa adut to sing balung uleting kulit yen kowe bisa ngalahke garwaku kowe kuwawa boyong kang sartan jatukrama marang aku culna tanganmu tangan ambune kecing koyo nyekal-nyekel dina samengko kowe wis tinarungku dening Dewasrani ora iso uwal saka cengkremaku arep nganti kiamat jagat iki aku ora bakal lumadi kelawan jeneng sira rungokno tangising atiku ayu sajar Langene kawan garapan
Duran mau kaya dicekap. Dongeng ente-ente si penunggul paten nono penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketilasan malang kadak menteng kelek pendirangan Ripati Sowi ponakan paman Janaka kakange Bambang Wisanggeni Antasena jenengku Antasena ya aja mati tanpa aran kekeseting Gusti Prabu Dewa Saran ing negara Tunggul Malaya kumandhang garba jenengku ndi Janaka karepmu kon maju mrene garwane sing jeneng Dresanala kudu dadi sisianing ratu Gustiku dina samangkono Giri Sayembara tumrap dapurmu Sawadyabala ing negara Tunggul Malaya Sembada Jatukrama kelawan Dresanala kelawan bengkah dadane ilang nyawane Antasena babu siparat murang tata yen ana gedhe cilik kowe nantang lawan aku ayo aja ijen maju 1000 rambutan jangkah panca bakah kelawan aku mangsa ora dina iki
Wah. Wah. Pencapakan Andon Yuda Tanding Kita berkat akan pasang Woi. Woi, Dian. Pencapakan Andon Yuda Tanding Sikap berkat akan pasang Karosan Waduh. Mundur. Ah. Oh. Gacap. Wah. Wah. Gasmu kowe. Sapa ngewangi? Antarja. Waduh. Ah. Wah. Wah. Wait. Ai. Wah, gagap. Oh. Wah. Ai. Wait, Jan. Oh. Go! Edian. Ah. Oh. Hai. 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 Hai.
Cakrabala kang tuminga acampo samya medali lertatit wileting kota dahyawanggung manguncang nidi niki Den jenenge Dewa Serani sing beradat garwa panjenengan Ndara kula Arjuna. Dewa Serani iki kowe. Ya, aku Dewa Serani. Putraning Bathara Guru kelawan Kanjeng Ibu Betari Durga ya permoni. Kowe Arjuna, ya dasar keparnyata. Bojomu tak jaluk. Ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi. Bojo bakal ditotoi pati aja meneh kok dipek kelawan wong liya. Bojo disawang wong bae nang ati keloro-loro. Mula kang saka mangkono yen kowe wong lanang sejati. Ana sayembara kanggo kowe. Sayembarane apa? Kowe sing dodol aku sing tuku. Sembada kowe garwa kelawan garwaku Dresanala. Kelakon wis bengkah dadane ilang nyawane penengah Pandhawa Arjuna. Tenjong kerat dina iki mangsa ora kowe. Rumangsamu kowe ijen tanpa ruang musuh para Wadyabala. Negara Tunggul Malaya. Anak aku ya, Gong. Heeh, anak aku barang. Tenang, Den. Saya di belakangmu, Den. Ana gelut karo sapa-sapa ora bakal mundur, Ndra. Iya. Kok ora mundur? Mburi tembak, Ndra. Karo Dewa Serani wani. Lah kuwi ratu. Senengane nyolongi bojone wong ae teh. Kowe ora wedi. Ora wedi? Ngopo? Buktekno. Oke. Oh. Waduh, Endo. Wis. Iwas tak kayang Endo kena galar. Wedan ngalih. Wedan. Sapa ganggu nek wong wedok munggah panggung ya. Jan nanan. Iki dibuktekne sekti aku apa dheke. Ya. Pah. Jebol dadiamu kowe. Wah. Mati kowe. Wah. Jan parat. Wah. Yo. Pa. Wah. Kempelu mustakamu. Loh. Loh, edan. Loh, wah. Loh.
aja gembel lak giget pedhek gulumu. Ayo tangi yo. Mangapa tak uyuhi cangkemmu e? Ayo jalan ngapura yo Kakang Semar. Jalan ngapura. Tujune Semar jek melek apa wis turu. Cara wong dadi sing gambui sapa? Tongamu ora. Anggo jalan ngapura yo Kakang Semar. Tuwek musuhe tuwek, enom musuhe enom. Nek tuwek musuhe enom iki biasane tumbas. Rumangsane wayo. Nek pancen wong sekti tangyo. Bapak, apa? Aja ganggu, lagi penting bapakmu. Mak lala ya apa Pak kuwi? Diceluk karo Ndara Janaka jari enek bab sing penting. Aku lagi perlu, aja ganggu gawe. Nek ora mangkat ditimbali Ndara Janaka dipanah Kyai Pasopati. Ora ngerti lek bapake arep perlu to. Ganggu ora. Rumangsane ora. Sampeyan kudu matur nuwun kali kula lho, Bulik. Tenan, Bulik. Nek niki wau gareng mboten metu. Wah, nek bapak ini kadung nesu, kadung ngamuk, sama ngenekke bapak pripun? Rumangsane, bapakne kadung nesu tur rada mendem sithik. Niku mboten nyawang iki sapa? Sampeyan iki genah bojone Bathara Guru, gitu. Bathara Guru adike Bapak Semar, Ismaya karo Manikmaya. Hek sampean ngene iki jarak karo Bapak Semar. Nek nganti Bapak Semar niku mripate ditutupi, karo hawa nafsu. Sampeyan ngenekne karo bapak pripun? Reng, apa? Ngalih kana, celuk bapak. Tuwek ora kena nggih conto lan patuladan. Iki sapa to? Iki bojone pukulan Bathara Guru. Adike bapak pernah Bulik. Lah bulike dhewe iso dingenekke iki. Apa ora nek wong liya to? Apa ora mampu to? Iki sapa? Iki tante, Iki Bulik. Lah kok bulike dhewe dingenekke? Gek ora pisan pindho lho, Ping 3 ping 4 lho, Wong kaya ngono ora kena nggih conto tuwekan ora. Terus, apa? Ngalih. Kowe ya ngono, ora kena nggih patuladan sagung dumati. Ngaliyane lah. Nakal ya nakal, ya mbeleng ora masalah jenenge calanang. Nakal ki sah-sah wae. Nek iki mbok nyawang, iki sapa? Bojone pukulan Bathara Guru. Ki pernah bulike. Lah ngerti iki bulike dhewe, kok iso dingeneni. Nyanti ki mengpeh, wayahe aku ngalih. Pangeran ya wong ayu. Kanugrahan iki sing kudu tak syukuri. Bojoku wis bali anyakku wis ngancik dewasa dasare. Ngancik mangsa kasanga. Ibu bektiku katur Ibu, ya ngger Bambang Pisanggeni. Banget panarimaku ora ngira kalamun to wis ngancik dewasa kaya mangkono. Dongane wong tuwa menyang kowe ngger anakku Bambang Pisanggeni. Dadi taruna kula napa apa bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa ya nang.